Iki injing markase panggung wayang pindah mriki. Niki sik. Wah, jan nyenengke ijo-ijo niki cerak Kopassus. Atase napa mepet Solo Kopassus ya enten nggon ijo-ijo niki apik banget niki. Ndak mriki. Dalane pun nembe proses, mungkin dalane pun dadi pindah ten mriki Kartosuro. Nek mlebune Gatak Sukoharjo ning gampange Kartosuro. Nek tiyang mriki ya ngarani Gatak, tapi nek adoh tiyang pundi Solo tiyang Karanganyar ngarani mriki Kartosuro ngono ae. Nggih. Nes cilik-cilik. Mboten napa. Penting karo susuh manuk gedhe iki.